Kayak kan wingi wis ana rong klarifikasi ya. Ya. Yang karo Peting. Indri ngapa lah? Ya Indri Kumoci. Indri Kumoci Indriani. Iya, karo terus kelorone karo Firul Onichan. Nah, gue terus kan padha geger ki orang gena ya gue nah siki gue ono. Si ora kena ki kiye. Kowe Kuat. ora ana wong wedok salah. Orang mau disalah ke prive, nyatane salah terus orang belum salah kok. Dan ora ana wong wedok salah, ora ana. Kan Ya, iya. masalahnya ada di laki-laki. Membela diri, wanita itu selalu membela diri biar tidak salah kayak gitu. Kayak wong lanang ora membelah diri. Nek wong lanang iki membelah diri. Pokok nganu wedon kiye, melenceng wedon kiye iku membelah diri. Bebok, cangkeme nyalak-nyalak ngomong. Nyata. Sangit banget aku bener kok betek. Lho mong kowe mbok iya. Agar salah terus nyong sing salah dadi kan angel kayak gue. Ya, Ya wis angel. nyong sing jadi ngapura gari. Ya wajar wong lanang jadi ngapura wong wedon ya wajar. Stroke susu kayak gue bae. Ya Oh weh, alah. setrum paling cepet Oh, menajak bocah. suwen nyingget. Priwe jare karena karepe apa kepenginnya apa jane? Nah, Berarti gua asal apa? apa deminya teleponan terus keturun esok-esok minta maaf ya. Iya, angel banget ya. Iya, kowe tuli nyu ya ora kaya gue, apa nyu kaya gue banget sih dadi menungsa. Angger kae telepon ya wis. Ora tutup setengah menit apa pokoknya 5 jam. 5 jam paling ora. Lah iyalah ya, wong biasane bet turu tiba-tiba kok ya. Ngontak Telepon ae cik-cik, ya wis disit ya, ya wis disit ya, ya wis disit ya. Overthinking kene uteke kan ndi ora. ngontak batune HP-ne panas. Ala ora, tapi kan kok alasan kadang ngomongnya anu ora ya wis lah nyong anu arep ngecas disit apa nyong arep ngapa disit. Ya nah WA-ne off tapi nang anu WA nang Facebook online bae ora wis-wis kaya gue orang bales si WA. Ya kesu wedon di sing ora kesu kaya gue. Kayak mbok yang salah maling angel lu bisa kayak gue. Ya ora lah. Jangan keprisin ngapa-ngapa orang mau Facebook. Oh ya online tapi orang dolanan. Orang utaranan ya orang mungkin online lah, jan aku temen. Gar diteliki gak sih orang dolan cek dengan online bae tetap. Ya ora. Orang ngandelan kok. Ya orang ngandel nyatane nyong ora kaya gue. Orang kayak gue prive lah. Nah iya ora kok. Pokok bae ora bae. Pokoknya mau wadon kayak intine jangan bersalah kayak ketok bae. Kayak iki bae. WA di WA kok centang loro, orang bales. Ya pokoknya sibuk apa kesibukan dia apa kesibukan dia? Ya ngomong duit cangkem ora bisa ngomong apa. Juta peso lah. Jangan aku kesuwe. Suwe. Tinggal ngomong ke nyong lagi sibuk piye, gue mau bisa. Lah wong ora sempet kadar ora sempet. Ora sempet ya ora sempet ya. Apa kan ora sabar ya gue. Ora bisa. Maksudnya butuh masalah sih sabar justru ki nak wong pengen dengar tadi nyong arep piye. Kudu ngerti wedone kok. Lah ya ora mesti selalu laporan kayak Saptam boy. Satpam. Lah iya wong anu setiap detik laporan ini kan ngisi laporan. Ya ora maksudnya setidaknya arep ngapa ninggal HP suwe apa ora ana kabar suwe kuwi kan ngomong dadi ora golete. Lah wong esuk pada ketemu maning bae kok Ya kan wong wedok teke kan kadang-kadang ndora, pemene wong lanang ya gabuan ora wis-wis maning nak balik esuk. Ah ora tau kuwe nyong, ora tau nakal nyong, ora tau warna-warna. Oh lah ora tau ora sapa. Semenan sa. Oh apa sih? Temenan takon. telepon tolak. Ora tau nelok telepon. Alah. Jadi sapa tau lagi telepon. Nah, game ini tolak terus. Lah wong game yo kudu ngerteni ngerti game. Ya ora ya ngomong wong ya ora bisa ngerteni wong ngomong bae ora kan ngerteni. Lah game ya angel ngerti karo Ya kan apa? tinggal di telepon biasa karo ngegame tidak bisa. Ya data selulurnya mati lah ngob. Ya ora lah. Ngobati monyet. Cepret nanya gua mana. Apaan aneh kowe? Kapan baru dendam kowe? Ya iyalah. Kamu harus merasakan apa yang aku rasakan. Ya ora bisa. Ya bisa, orang bisa sih nang apa? Apa cawe itu nih gitu Dendamnya? Ya iya, nah sampe terus gue. Oh, berarti arep gantenan nih, arep gantenan. Ya ora gentenan, masa yo nyokon goleti kowe bae ngenyis temen. Ya kowe gantian goleti nyobae. Ya itu golek tilang kae. Alah kucih. explore Instagram. Iya. Ih. Wong sing DM belan anak-anak banget. Hmm. Ya, Mbok. Tapi kan yang memprioritaskan siapa? Ya
Iya ora genah. Lah kayak larane wis di. Inbox ora. Ora gelem salah bae. Inbox edanane ora pirang-pirang. Ora tau inbox. Komenane. Ora ketemu wong wedok TikToker kae joget-joget ora ngenep di komeni bae. Ya wis ngono jenenge hiburan ya ora apa-apa Ya juga hiburan ora apa-apa nang apa penting ora. Kirul ge mending apa? Nunjuk TikTok daripada Iya. Ya ora kaya kuwi masa iki gak ada wong wedok kon cidukan bae ndelok kaya wong sing seksi-seksi puput diler apa diler. Ora nana ya pennya ora ning puping diler. Buka kono ora. Ora kandan banget mung diler banyak ya apa kuku. Ya maksud tapi kan ini weru setiap nyeweru mesti ana komenane. Ya masa gak ada kon kursi cidukan kabeh mentul lah ya ora main. Iya cantik banget kakak, iya masuk kakak. Ora tau kaya kuwi. Sok banget kok. Rawita. Gue cekon. Ora tau yo ikan. halus. Mantap kak. Big ya gue. Iya. Biasa wong lanang lah ya gue ora gelem disalahna. Lah tapi asal kok ditakoni gue arep cantik kakak big kakak kabeh kowe. Nyong, lo nyong ora big kok ngomong big. Orang tak maksudnya, wae gue. waduh cantik banget, udah punya pacar belum jawabnya apa? Belum. Iya orangnya jawab ada hati yang harus aku jaga. Iya. Celah. Orang kandel kok. Orang kandel ya nah. Ngono, cangkeme iki ora gelem salah sih ya gue. Cangkem ora gelem salah, ya ora gelem ora salah kok disalah-salahno. Ya ora bisa lu. Aku nang kono. Kok nyunting. Dadakan kan. Oh, bok lah. HP-ne aku. Aku mikir nang kono. Piye? HP-ne Arifah kuwi. Gobel malah. Wis kowe arep ngapa kowe siki? Ndak keluar ngapa? Ya wis klarifikasi jajal. Ndak ngapa klarifikasi apa? Ngaku salah jajal ngaku salah tok wis nyong wis bombong aku salah tok. Dan yo salahin nang ndi kon ngaku salah? Apa yo berbuat salah kon ngaku salah? Dipikir maning kaya gue. Sing jenenge manungsa, dadi mandan balance lah. Ndak kon mikir kepriwe? Dan yo ora salah masalahnya di laki-laki kan ora nambah salah. Ora anane masalah. Ya ora lah, wong salah gue kan tertimpa semua pada semua orang. Dan itu salahnya nang ndi? Dan itu salah apa? Salahnya kowe akeh tapi ora gelem Salah ya akeh di. Salah ya akeh kok. Nah, ia tidak mengakui kesalahan. Di kaya dhewe kok introspeksi diri kok salah nyong salah ora disalah-salahna. Lah mau yo dina-dina disalahkan nang kowe ya nyong otomatis ya ngalah bae lah. Ya ora apa nyo nyalahne nek ora berbuat ini ora bersama orangnya bakal nyalahna kowe. Nyong tau berbuat apa? Nyet. Oh, kowe tinggal duduk manis nyet terus sampe cicilan. Apa? Hah? Iya. Rebahan tok dina karo game kok wis bunga. Ora mungkin. Lah ya dina kok lanang apa sih nek ora bisa nek kon aja lunga wengi kowe ora bisa nang. Nang omah bae gue. Maksudnya nak lunga ki aja wengi, gue aja bari esuk kayak gue aja bari wengi-wengi banget, kayak gue ora bisa nang apa. Iya maksudnya, iya kan bukan acara apa, bang. Laki-laki itu makhluk sosial, nek kowe ngerti. Lah nyo untuk masuk sosial lu cari-cari. Wis sebelah manusia Ya makhluk orang sosial. kalau perempuan itu tugasnya itu di rumah, rawat rumah dan anak-anak kayak gue cerita ada wis duwe bojoan gue. Ya sepana kayak gue terus dina lah. Ya orang lanang golek nafkah untuk sosial sih dong jawab sih. Karo ibu. Karo hiburan, ding. Ya ora bae, ya ora adil gue jenenge. Ya kan gua holiday kan disangini holiday. Ya wis. Ya ora nyimpe anu. Nyimpe karo siapa bengi-bengi? Lah justru gue nyimpen nek wengi, nek kapan ora bisa nyimpe weru wong sih pirang-pirang. Wong wadon ki pentu bengi jarang. Jare sapa akeh? Orang andelan kok. Akeh nang jabat, dene nang apa uli, dene nyong ora uli nang apa, dene kok lunga wengi badhe esuk ya uli nang apa. Ya ora uli, ya kok kowe lunga mengko salong wong. Dak kowe ben lunga selong wong apa ora kok lungane selong wong apa ora? Ora tau nyelongi wong. Ora mungkin. Ora tau disalong wong sapa bae yang nyelong kaya nyong. Ya akeh, germilin, ridil. Ra nana. Ora nang lolak, bener. Walah, angel banget kok wis gue jalis lah. Wis. Wis. Rem wae kok. Cen. Tutup.
Wes lah. Wis lah kesel nyapa doro kowe. Ayo wae ya kok. Jauh urip kowe sih. Ditutup. Ya wis, sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe.